Nyokan durung duwe mertua ya. Santai. Santai. Cilik ya iso ora apa-apa lah, cilik. Cilik-cilik bojo, masa bocah anak bocah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Imamil muttaqin sayyidil ghari muhajjalin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam man kana awalu kalamihi la ilaha illallah wa akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Allahumma amma ba'd. Hadratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para kiai alladzina hum warasatul anbiya, yang saya ta'zimi, yang saya hormati Simbah Yai Haji Salim dan sedaya para alim, para kiai ingkang tansah kula muliaken wonten ing Kali Urip Purwojati ingkang tansah minulya kula ta'zimi, kula hormati jajaran pengurusan ranting Kali Urip, Dewan Suriah Tanfidiyah Ibu Muslimat Fatayat GP Ansor Banser, rekan-rekanita Ibnu IPPNU yang saya banggakan, grup Hadrah Singduduror yang saya cintai, sedaya para guru ngaji, imam masjid, imam mushola, para ustadz ustadzah yang saya hormati ingkang tansah kula ta'zimi, para sesepuh, bini sepuh, aji sepuh, kasepuhan ingkang pono ing pamawas lebdo ing pitutur tansah kula hormati, pangembating praja pandem panduming kawula dasih songsong agung wonten ing desa Kali Urip ngarsanipun Bapak Gitam Sumardi ingkang tansah kula hormati, Bapak Kepala Desa sedaya perangkatipun, lan ugi saking jajaran Forkombinca Purwojati yang terhormat Bapak Camat yang mewakili, Bapak Kapolsek yang mewakili, Bapak Dan Ramil yang mewakili, dari jajaran Satpol PP yang mewakili yang saya hormati, serta keluarga besar Bapak Karunia Supekti, Ibu Karlina, serta adik saya De Adiasta Ahza Danis. Kita doakan jadilah anak yang soleh, anak yang alim, anak yang beto manfaat dunia akhirat, maslahat dunia akhirat. Allahumma. Lan sedaya para rawuh, bapak-bapak, ibu-ibu, ma'asyiral muslimin muslimat, hadirin hadirat rahimakumullah, amin.
Marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala biqaulina alhamdulillahi rabbil. Salawat salam tercurah kepada baginda Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan, kita harapkan syafaat milai dunya tumugi wonten akhirat. Amin Allahumma ya rabbal. Allahumma shalli ala Muhammad. Bapak Ibu ingkang tansah kula hormati, yang pertama, masyarakat kali urip ketika nglakoni apapun suatu ibadah amalan apapun, apa maning perkara salat, apalagi perkara salat, ono ibadah sing mesti ditampa karo Allah. Kalau nek perkara salat urung mesti, apa maning salate dhewekan. Memang ono salat sunnah sing apike dhewekan, ono salat sunnah sing apike berjamaah. Apa maning perkara salat wajib, salat maktubah, salat fardu. Jenengan salat fardu kok salate dhewek kan nomor siji, ganjarane mung siji tok, nomor loro urung tentu ditampa soale akeh godane. Apa maning wingi nalikane Ramadan, nalikane ngarep ibadah, jenengan salat ngarep ibadah pikirane warna-warna, sing mikiri THR, sing mikiri BLT, lagi salat Allahu Akbar kisidane badane jemu apa satu. Salat yang mikirakan badane jemu apa satu. Memang ono sembayang wajib, ono sembayang sunnah, dan sembayang sunnah ono sembayang sing apike berjamaah. Di antaranya salat istisqa, salat jaluk udan, loro salat kusuf, salat gerhana bulan dan sebagainya. Ono sembayang sunnah sing paling bagus nang omah. Contohnya sholat tahajud, sembayang tahajud. Nek ana wong takon apik endi sembayang tahajud nang musola karo nang omah, paling bagus afdole nang omah. Nek wis nang omah apik endi, nang teras apa nang ruang tamu, apike nang ruang tamu. Nang ruang tamu apa nang jero kamar paling jero, apike nang jero kamar sing paling jero ben ora kewenangan wong. Salat tahajud nggih. Pramila napa salat nek salat maktubah, salat wajib, sembayang fardu kok jenengan oli nglakoni munfarid tegese dhewekan, ganjarane setitik banget. Be godaane pirang-pirang, pikirane mblunyang, pikirane warna-warna. Barokah salat jamaah asar, maghrib, isya, subuh, duhur berjamaah nang musola nang masjid kali urip, barokah salat berjamaah. Ana wong 10, Mbah Kiai ngimami totale wong 11. Sekalipun sing nang jero musola sing khusyuk mung Mbah Kiai tok, sing 10 ora ana sing khusyuk, ana sing mikiri cicilan Honda, ana sing mikiri gabae ora garing-garing, ana sing mikiri werenge luar biasa, sehingga ora khusus sembayang mikiri perkara dunya. Wong 10 nang jero musola, nang jero masjid sekalipun 10 ora ana sing khusus, tapi Mbah Kiai salate khusus. Seanane wong nang jero musola jero masjid salat berjamaah, malaikat nyatet salate khusus kabeh. Bahkan sekalipun 11 ora ana sing sempurna, ora ana sing khusyuk. Sing 10 ya ora khusyuk, Mbah Yai yen dilalah meru ora khusyuk. Apa maning ku ana wong mangkat maring musala nganggo kaos-kaose kaos partai. Begitu buka meripat Allahu Akbar, meripatnya buka lanjutkan.
Mending ana sing nganggo nyablon dewek, tulisannya nang geger apik banget tulisannya, istri glowing, suami kayak terenggiling. Iya. Masya Allah, ya diwaca ndelala mulane sunai sembahyang jamaah nganggo busana sing polos. Nggih, syukur-syukur sing putih kaya sunai Kanjeng Nabi. Nggih, lha niku mulane apa yang terjadi? Kula matur nuwun sewu, salat 11 langkah sing khusyuk tapi saf barisannya rapet, pada gelem jamaah meluruskan saf barisan walaupun 11 nang jero musala ora ana sing khusyuk mikirin dunya kabeh, tapi wong kersa jamaah sanane wong nang jero masjid jero musala malaikat nyatet salate khusyuk kabeh. Ke barokah salat berjamaah. Terus nek salat maktubah, salat fardu dheweken keprimasulin ganjarane mung siji, simpel tur setitik banget. Tur nomor loro pirang-pirang godane, baik goda perkara pikiran sing warna-warna blunyang pikirane, ataupun mungkin terburu-buru kepengin plesir numpak kodong-odong dijak nang tanggane sehingga lagi sembahyang cepet yuk cepet keselak kodong-odongnya mangkat kairi kampus. Akhirnya oleh sembahyang dicepet-cepet, bacaane ora tepat, tajwide ora dadi, makharijul hurufe ora bener, sehingga rukun salate ana sing ora sempurna, mbok menawa marai salate dadi batal. Nggih. Contohnya begini saja, Mas. Nggih. Jenengan sholat selek disamper tanggane kondangan, jenengan lagi sembahyang Allahu Akbar, yo Mariate cepet yo Mariate ke disakan sane mangkat kondangan cepet ke dodong-donge standby Mariati yo Mariate cepet yo Mariate. Sehingga krungono wong gembor-gembor celek kepengin mangkat kondangan, sehingga salate dicepet-cepet, selek kepengin rampung wong kepengin mangkat kondangan, akhirnya jenengan salate terburu-buru, orang menikmati sujud, orang menikmati bacaan, orang memperjelas bacaan, sehingga bisa harap rampung tapi jenengan kesusu. Apa yang terjadi? Fil alamina innaka hamidum majid. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Perhatikan kalimatnya, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Ana sing kurang apa ora? Nopo? Kudune assalamualaikum warahmatullah, tapi jenengan selek kepengin mangkat kondangan selek mbok mbok selek iwake nentong, mbok selek jenenge entong, cepet yu ya nang ati ya karo gerakane dicepet sehingga fil alamina innaka hamidum majid. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Jenengan kehilangan satu huruf alif lam, kudune assalam kok cukup assalamualaikum warahmatullah. Niku nek merunut kitab Kifayatul Akhyar, jenengan bisa jadi salate batal. Soalnya apa? Salam pertama adalah termasuk di dalam rukun sholat, dan itu salam pertama hukumnya wajib. Dene salam kedua dihukumi sunnah. Mulane ana wong takon, masulin za nyong pantakon arep takon nyong wingi sembahyang tapi nyong kadang kepikiran masulin kepriwesi lah kudune nyong serampung tapi urung salam keloro tapi kadung ngentut. Wis salam pertama bil alamina innaka hamidum majid, assalamualaikum warahmatullah. Ke kepriwe Mas? Apike diulang apa kepriwe? Jenengan asal wis rampung salam pertama nembe ngentut, tapi wis salam pertama nembe ngentut, maka salate tetep sah. Soale salam pertama dihukumi wajib, wong termasuk di dalam rukun salat yang 13 menurut mazhab Imam Syafi'i. Lah salam kedua dihukumi sunnah. Asal wis rampung salam pertama nembe ngentut, maka sholatnya tetap nggih
niki mulane jenengan sing tegas aja glendeh assalamualaikum warahmatullahi aja mbok ya sing tegas assalamualaikum warahmatullahi assalamualaikum warahmatullahi niki mulane barokah kula jenengan seneng sembayange alon ora terburu-buru sehingga nek terburu-buru salah kepengin rampung bacaane ora jelas bahkan mengurangi rukun salat nggih napa nggih. Salat dhewekan sing maktubah lho ya. Anger sing sunah dhewekan ono, sing sunah berjamaah ono. Nek salat fardhu kok dhewekan jelas ganjarane setitik banget tur godaane pirang, godaane kathah, godaane akeh. Baik secara tadi pikiran loro perkara bacaan nomor telu kesusu bacaane ora tepat nggih napa nggih. Terus malih masulin ya nyong arep takon nggih temenan ya nyong nek salat kula mripate buka Mas iya terus kepriwe lah karena mripate nyong buka ketika nyong lagi jagong duduk di antara dua sujud atau duduk meh rampung ngarepi salam mripate nyong ora khusuk nang apa sih ngarepku ketungkul beneri sikil sing kudu duduk kan ada dua siji ana duduk iftirash nomor dua ana duduk tawaruk ana duduk iftirash ana duduk tawaruk ana wong lakoni iftirash yaitu misalkan duduk di antara dua sujud yaitu samparan kiri nyangga bokong anger duduk tawaruk duduk sing nang akhir ngarepi salam berarti samparan kiri nyangga samparan kanan. Lah ana pertanyaan Mas nyong wingi sembayang tapi mripate nyong ora khusuk nang apa sih nang ngarepku ketungkul beneri sikil bae sing kudune iftiros nganggo tawaruk dibeneri sing kudune tawaruk nganggone iftiros dibeneri tak paringi contoh duduk iftiros samparan kiri niki samparan kiri nyangga bokong begini kudune seperti ini ya niki duduk iftiros duduk di antara dua sujud misalkan di antaranya nek duduk tawaruk berarti bokongnya langsung maring berarti berniku salam lah nyong ora khusu masulin gara-gara apa gara-gara ngarepku ketungkul beneri sikil jejek-jejekan sing kudune iftiros nganggone tawaruk sing kudune tawaruk nganggone iftiros kepriwe masaran jenengan kaya gie nek jenengan arep beneri samparan posisi duduk dibeneri monggo akhir di dalam ngarepi salat kudune tawaruk ternyata jenengan jagonge nganggo iftiros bagaimana nek arep beneri monggo tapi oleh beneri kudu ngerti carane soalnya nek jenengan beneri sikil posisi duduk karo kudu ndongko-ndongko kaya niki hati-hati itu sama saja jenengan nambahi rukun fi'liyah nambahi rukun gerakan sholat berarti merkane jenengan nambahi gerakan baru di dalam sholat bisa jadi jenengan sholatnya batal. Kalau harus beneri cukup dengan tangan kiri diangkat badan dengan tangan kiri samparane diobahkan samparane digenti posisi ini bisa apabila awake cilik kayak nyong langsing enteng aja ngomong gering tapi lu ya lah nggih kados Pak Kiai Salim kados kula awake cilik gampang mbok diangkat pimpira ya kepenak tapi ana wong sing jagong bekangelan nggih ana wong sing jagong mung jagong tok bekangelan apa maling datang ngrubahi samparan masulin nyawar merubah sikil posisi duduk tapi kudu kaya bagaimana jenengan perhatikan nek arep merubah posisi duduk cukup dengan tangan kiri angkat saja badan jenengan rubah posisi duduk kudune tawaruk malah nganggo iftiros sudah angkat saja dengan tangan kiri ganti posisi duduk nah kepenak bagi sing awake cilik lha sing awake gede kaya gulungan damen kepriwe
nyong orang ngenyak lo ya. Lah sing awake gede bagaimana? Siji, jenengan sudah pertimbangan ki angger nyong rubah posisi duduk kok nek nganti bisa mengganggu batire, mengganggu kekhusuan batire, sing kudune duduk tawaruk esi iftiros atau iftirus ternyata nganggone tawaruk, nek jenengan kudu pertimbangan ki angger nyong tak rubah posisi duduk siji mengko tanggane nyong ora khusuk ya sing sikile jejeg-jejegan mending ora usah. Nomor loro nek ngrubah posisi duduk kudu nganggo ndongko karena awake lemu jagung beka ngelan mending ora usah dirubah sudah begitu saja. Tapi priwe Mas tawaruk iftar sudah boros dijorna bae wis arep rampung lah nganggo duduk iftiros ora apa-apa karena baik iftiros dan duduk tawaruk dihukumi sunnah nggih dihukumi sunnah. Jadi kula matur aja maning jejeg-jejekan sikil mung perkara ngrubah posisi duduk wong nyata-nyata apa-apa dielmoni nggih napa nggih. Ana bocah ngarepi salat Idul Fitri ada takbirane mantep adane mantep salat subuh kemudian mangkat. Sunnah salat Idul Fitri adalah sebelum berangkat salat Idul Fitri masyarakat kali urip disunahkan ora ketang medang-medang dalam rangka membatalkan puasa niku salat Idul Fitri. Sunnah salat Idul Fitri adalah sebelum berangkat salat Id bapak-bapak ibu-ibu disunahkan batalakan puasa ora ketang minum ngunjuk banyu putih utawane ngopi ora ketang ngemut per nggih. Lah nek salat Idul Adha ngenjang Syawal apit besar saw napa besar ngenjang Idul Adha ngenjang sunnah Kanjeng Rasul adalah membatalkan puasane niku setelah kondur salat Idul Adha. Dan Kanjeng Nabi ketika salat Idul Fitri pasti membatalkan puasanya dulu sebelum berangkat. Dan Kanjeng Rasul ketika Idul Adha tidak makan apapun minum apapun karena yang ingin disantap oleh Rasulullah ketika pulang dari masjid pulang dari salat Idul Adha adalah daging kurbannya sendiri. Dan yang tidak Rasulullah mboten daginge tapi sesuatu di dalam kambing sing gampang dijiot tur cepet matenge adalah ati wedhus niki sunahe Kanjeng Nabi. Kayak niku Mas ya. Oh berarti wong sing kurban ya limangan ya boleh sepertelon go si awake dhewe karo keluarga sepertelon go kanca batir dulur tangga sepertelon go wong sing ora mampu ben kabeh merasakan indahnya Idul Adha indahnya bada. Oh berarti misalnya nyong kurban kena mangan boleh ya Mas ya boleh wong Kanjeng Nabi dahar ati wedhus korbannya sendiri untuk membatalaken puasane. Tapi pengen sing ngomongan sing ora kena mangan wong sing ora kena mangan daging kurban itu adalah ketika kurban itu hasil dari nadarnya. Misal Mas Ulin nyong biyen duwe omong angger nyong anake nyong bojo siapa sing bojo anake nyong bojo nemu jodoh utawane anggaran nyong ketampan nang SMP negeri nang SMA negeri nyong nadar ya Allah andai panjenengan maringi kebagusan dumateng kula lantaran anake kula ditampa teng sekolah yang dituju ya Allah kula bakal nadar-nadare kula korban nalikane Idul Adha. Lah ketika dadi mbayar nadar wong nyatane nadar adalah utang. Nadar boleh tapi deling-eling nadar itu boleh dan boleh asalkan tidak melanggar ketentuan syariat. Apa nadar nggal syariat? Ana ya Allah angger nyong anak nyong lulus SMA nyong arep nyolong pitike tanggane
Nah, baru tidak boleh. Tapi kalau itu nadarnya baik, monggo, dan ditulis utang. Utang hati-hati, yang namanya sunnah nabi yo kagungan utang, tapi bagus-bagusnya wong sing utang, wong sing paling cepet nyaure utang, enggal-enggal nyaur utang. Wa qada uddaini, sesuatu yang terburu-buru sunnah Rasul adalah ngelunasi utang. Dan hati-hati utang banda, utang beras, sing paling landep adalah utang omong. Mulane jenengan dadi wong aja gampang jonja janji kayak iya. Boleh janji, katakan insya Allah, wala taqulanna li syai'in inni fa'idun dzalika ghadda illa ayyasha Allah. Kulon jenengan dadi wong aja gampang muni yo ngesuk kondangan bareng ya, oke siap, oke deal. Koyo ya apa yang suka urip. Katakan insya Allah, wong sing duwe dina ngesuk adalah Gusti Allah. Kita mung terima nyilih ngampil apa-apane Gusti Allah. Maning sing paling landep adalah nadar. Mulane jeneng duwe nadar mangga, tapi tulung dieling-eling. Ana wong kenang penyakit ora mari-mari gara-gara nadar, gara-gara utang omong. Wong nek ora duwe utang akeh slamete Allahumma. Lane jenengan ndang disauri. Aja nganti kedelarung. Wong nek ora duwe utang, baik utang duit, utang omong, akeh slamete timbang orane. Mulane wong kenang penyakit bisa ora mari-mari mau disuntik kayak ngapa, digawe maring margono kayak ngapa, digawe maring ngendi papan ora marine mung siji, nglunasi omonge dewek, nadare dewek. Jenengan nadar monggo, nadar kok nadar korban. Wong sing nadar korban yang bersangkutan ora kena mangan daginge karena mutlak nggo wong liya. Ibune ngendika, aduh mas nyus kadung mangan kurban wingi kepriwe, nyungus korban apa enggak nyongkon genti maning wedhus maning. Ora usah. Ngendikane Imam Syafi'i, carane genti wong sing korban, wong sing nadar korban tapi ndelala wong urung ngerti sehingga dia makan daging korbannya sendiri padahal hasil nadarnya sendiri. Carane urusan nyembeliman kakean duit. Jenengan carane jari Imam Syafi'i adalah jenengan ngeling-eling wingi sing tek pangan pirang kilo, sing tepangan pirang ngarah amane bae, taruhlah kata rong ngarah aman, taruhlah kata 2 kilo. 2 kilo jenengan maring pasar takon karo bakul daging 2 kilo regane pira, diduiti diberikan kepada wong sing fakir, wong sing ora mampu, tapi ya ditembung, mbah kula niki bayar nadari kula riyin genti zaman kula nadar wong kula ditembung aja ora tembung. Wong apa-apa menungsa tergantung karo omonge, apa-apa tergantung karo rembu gane. Nggih napa nggih? Dadi menjenengan ngenjang besar nadar napa korban mangan daging ya boleh. Wong sana Rasul memakan untuk membatalkan puasa adalah ati kambing, ati daging korbannya sendiri karena sepertiga untuk keluarga, sepertiga untuk tangga teparo. Wong suki ya bisa nampak tapi bukan nopo, itu masuknya hadiah. Masuknya nopo? Hadiah. Terus wong sepertelone malih nggo wong sing ora mampu. Artinya semua orang di Idul Adha di badaniku aja nganti orang merasakan indahnya Idul Adha. Kabeh kudu merasakan wong jenenge badak menang aja nganti orang menang nang Idul Fitri, Idul Adha. Mulane ana zakat fitrah maksudnya apa? Di 1 Syawal aja nganti ana wong sing ora mangan, kabeh kudu menang, kabeh kudu seneng, kabeh kudu mangan aja nganti kesusahan di 1 Syawal. Nggih napa nggih? Mulane ketika mangkat sholat Idul Fitri, apa yang terjadi? Bocah dengan gagahnya mangkat undruk-undruk, klambine putih, katroke putih, catok jero putih, kaos kutang putih, kupluke putih, kokone putih, sendale putih, tekan sempak putih, serba putih, mangkat sholat Idul Fitri. Moh nang buri nyong jaluk nang burine imam, sok pertama di belakang imam. Ngertenono kalau mau sholat Idul Fitri berapa rakaat?
Dua rakaat pertama sebelum Fatihah maca takbir ping 7, rakaat kedua sebelum Fatihah maca takbir ping 5. Apa yang terjadi? Bocah nang mburi imam tadi gogot mlagrak bagus banget. Nyong nang mburine imam, mengko salat rampung nyong sing ngalap barokah kiyaine, ngalap pertama kali ngarep barokah seorang imam ganjarane gede. Temenan salat dimulai rakaat pertama mulus takbir ping 7 selesai, Fatihah suratan pendek rampung. Ketika rakaat kedua Allahu Akbar, ternyata apa yang terjadi? Pak Kiai lupa orang moco takbir ping 5 langsung masuk ke Fatihah. Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim. Nembe bismillah moni Mbah Yai nembe kelingan nyong ora maca takbir ping 5, tapi karena Mbah Yai ngerti hukum Fatihah tetap dilanjut. Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin. Jane Mbah Yai sudah kelingan wis bismillah tok wis mulai kerasa nang hati nyong urung maca takbir, tapi karena Mbah Yai ngerti hukum maka Fatihah tetap dilanjut. Sing ora kuat atine sing burine imam. Apa yang terjadi? Gembor-gembor subhanallah, subhanallah, subhanallah. Mbah Yai tetap nyeruntul bae mlaku bae. Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin. Buri sing ora kuat kupinge subhanallah. Ar-Rahmanirrahim, Maliki yaumiddin. Subhanallah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Subhanallah. Dadi Mbah Yai Fatihah tetap lanjut, mburi tetap ngeyel. Mbah Yai Fatihah tetap dilanjutkan tapi mburi ngeyel bae. Karepe mburi bocah miki adalah karepe Mbah Yai mandeg Fatihah balik maring takbir. Wong mau urung takbir ping 5. Kalau sampai Mbah Yai Fatihah mandek nuruti bocah mburi niki balik maring takbir, ya malah salate batal. Soale takbir ping 7 ping 5 hukume sunnah, Fatihah hukume wajib. Kadung lakoni wajib ora usah ngeling-elingi sing sunnah, wis mlebu maring sing wajib. Lah terus kepriye apike masulin? Apike Mbah Yai tetep rampung Fatihah suratan pendek, sok kemudian duduk salam selesai. Buri takon, lah takbir ping 5 kepriwe? Yang lalu biarlah berlalu. Nek balik maring takbir malah dadine salate batal. Nggih napa nggih? Ya memang apa-apa di ilmoni, karena amal tanpa ilmu a'maluhu mardudatun la tuqbal. Ibadah tanpa ilmu ibadahnya sia-sia. Salat pirang-pirang sing jenenge salat pirang-pirang gangguane, tergantung khusyuk ora khusyuk, mantep ora mantep. Haji tergantung niate kepriwe. Wong delemane acara badaha haji kita salat di hadapan Ka'bah, fawalli wajhaka syatrul masjidil haram. Wong nang kono ono Ka'bah yang dikatakan Al-Qur'an inna awwala baiti wudi'a lin-nasi alladzi bi Bakkah mubaraka wa hudalil alamin. Ono bangunan awal sing diberkahi karo Gusti Allah. Ternyata Ka'bah itu bukan dibangun oleh Nabi Ibrahim, renovasi. Karena sejak zaman Nabi Adam ya wis ana Ka'bah. Ka'bah dibangun oleh malaikat. Nabi Adam yang mangkat kaji tilik nopo Ka'bah. Cuma zaman Nabi Nuh banjir gede, seanane bangunan remuk kabeh termasuk Ka'bah. Esiana pondasine digoleti oleh Nabi Ibrahim wa Ismail, kemudian direnovasi oleh penjenengane Nabi Ibrahim wa Ismail. Allah demen, Allah tersena, mulane pembangunan itu Allah mengabadikan.
dengan apa? Telapak kaki Nabi Ibrahim ora ilang, gawekna yang namanya makom Ibrahim, tempat bermain anak yang soleh yang namanya Nabi Ismail waktu kecil. Allah ora ngilangaken, diabadikan oleh Allah, gawekna yang namanya Hijir Ismail, karena Allah seneng gawe tanda-tanda men wong-wong selanjutnya pada ora kelangan sejarah. Allah saja seneng gawe tanda-tanda, seneng gawe simbol, seneng gawe patok ben wong-wong selanjutnya, umat selanjutnya tidak melupakan para leluhurnya. Nggih napa nggih? Pramila, masyaallah, monggo kita maca sholawat, karena sholawat ini mantap ora mantap, khusuk ora khusuk, asal gelem maca sholawat ditambah karo Allah, diaturkan kepada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi. Allahumma shalli ala Muhammad. Tak ambil saking kitab Durratul Fawaid karangan Bunya Haja Ummi Sa'adah Meranggen ben masyarakat kalurip ketularan kebarokahan para alim alimah, para wali waline Allah. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli wa sallim. Nduk cekel miken nduk sayang, cekel miken cek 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 cek. Allahumma salli ala ya Rabbi salli alaihi wa Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. nyebut ing Allah ing sona ngawiti alhamdulillah syukur ing Gusti rahmat lan salam katuran jeneng Nabi sarta keluarga sahabat Nabi. Allah Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi Rabbi salli alaihi wa sallim. ayo dulurku padha ngerti ya menungsa iku makhluk kang mulya, tugase nyembah marang bendara supaya selamat lan bahagia. Allah Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi Rabbi salli alaihi wa sallim. wajib percaya pangeran siji mijit tak ono kang nyekutroni Nabi Muhammad iku rasule wajib digugu kabeh dawuhe Allah. Allahumma
عليه وسلم الله محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد. Berarti wong nyatane perintah Allah, innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Niku ayat mudune ing dalem bulan Sya'ban, cara karang rena bulan Sadran, Sya'ban, Ruwah, sholawat. Dan sholawat itu mantep ora mantep, khusuk ora khusuk, yakin ora yakin, asal lesan kersa ngucap sholawat Gusti Allah nampani diaturkan karo Kanjeng Nabi. Allahumma. Cuma pangapunten Pak Lurah, kula nek ngaos anak-anak pada nggawa bendera, ana bendera seker mania, ana bendera slengker, ana bendera partai, ana bendera ini itu, maksudnya nggo meramaikan apa? Sholawat. Misalnya Kaliuri bersolawat, Purwojati bersolawat, Banyumas bersolawat, seneng anak-anak pada nggawa bendera, pada gumyak, pada seneng maca sholawatan. Di era gempuran lato-lato malah pada seneng sholawatan. Di era gempuran Mobile Legend, di antara gempuran FF pada seneng dolanan nopo HP, perlu nih anane seneng nyimak sholawat. Ono Habib Syekh, ono Habib Bidin niku Asegaf, roto-roto Habib keturunan saking Kra Asegaf niku suarane masyaallah, kula mawon masyaallah. Naik nyawang Habib Syekh karena memandang wajah ulama niku nopo ganjaran. Memandang saja, memandang para alim, kalau dengan pandangan itu mengantarkan kita ke rahmati Allah niku diparingi berkah ganjaran karo Gusti Allah. Mulane sing memandang oleh ganjaran kan ana 5. Siji memandang Ka'bah. Jadi nyawang Ka'bah tok wis soli kang kaduan bae wis soli ganjaran. Berarti ibune ngendika, "Oh nyong nang koli urip ya ganjaran akeh banget Mas Ulin." Ngapa sih Bu? Lho nyong nang dina-dina nyong nyawang Ka'bah. Lah nang endi sajadah? Ka'bah sing secara langsung muga-muga kita sedaya ditakdir karo Allah dadi tamu-tamu Allah Mekah Madinah. Amin. Nomor loro memandang Al-Quran bubuk. Wong nyawang tulisan tok, nembe nyawang dibuka Quran nih, urung diwaca, urung disimak, urung diteres, nembe dibuka tok, nyawang tulisan, nyawang huruf-huruf hijaiyah, wis ditulis ganjaran gede barokah mripat nyawang tulisan. Apa maning masyarakat Kaluri wis buka Quran, gelem maca Quran, orang mung maca tapi ngerti isi kandungane Al-Quran. Wong Quran adalah pedoman uripe menung nembe, tapi nembe dibuka tok, nembe nyawang tulisannya saja wis gede ganjarane. Saya kersa maca, saya kersa mengkaji kali rama kiai, disimak apa kandungan inti dari Al-Quran ana 6626 ayat, dan semua ayatnya si 1000 nerangake perintah, 1000 nerangake larangan, 1000 nerangake janjian, 1000 pengancam sing medeni, 1000 cerita dongeng sing peni, 1000 nerangake minangka tulada, 500 nerangake halal haram, 100 nerangake tahlil tasbih, sing 60 nyalini ayat, sing disalini tinutur tamat. Nggih napa nggih? Luar biasa. Wong nganti gunung takluke karo Quran Mas. Gunung gede banget, Merapi, Merbabu, Sindara Sumbing, Slamet, Gunung Simping, Gunung Tugel. Lah, Masya Allah, iya Gunung Simping, Gunung Tugel, Gunung Jatilawang, ya Allah ya, Gunung Lahar, Melaka dan sebagainya. Masya Allah. Berarti ke Melaka sampean kono? Iya. Hebat. Gunung
gunung sing jeblok kayak ketone kita. Oh masyaallah gunung jeblok masulin kita takut iya. Sayyid Jumadil Kubro dzurriyyah Kanjeng Rasul. Sayyid Jumadil Kubro nama aslinya Sayyid Jamaluddin Al-Husain Al-Kabir. Ketika gunungnya herek Sayyid Jumadil Kubro khawatirnya apa? Nek gunungnya dela-delan jeblok akhirnya masyarakat ora kok bersolat jamaah, ora kok berngaji, ora kok bermuludan, ketungkul nyelamet nak awake karo bahartane masing-masing. Ayo ditandur iman Islam, tapi begitu mulai apik cara bahasa ilir-ilir tak ijo royo seneng nih kaya penganten anyar. Maksudnya Islam sudah wis metokor ijo kaya kembang mulai metokor bagus, cara wit-witane rembuyung bagus godongane, tapi ternyata gunung dela-delan jebluk dor. Apana gunung jeblok ngene cerit. Gunung ya dar gunung. Lah kaget berarti jenengan sehat. Berarti kupingnya sehat sama. Lah ternyata barang gunungnya dela-delan jeblok Pak Satpol, ternyata barang gunungnya jeblok Masya Allah. Saya cuma Kubro khawatir gini ku gunungnya jeblok bencana di mana akibatnya masyarakat ora kober ngaji ketungkul melayu nyelamet na awake karo bandane dewek ora dadi kayak carane. Akhirnya saya cuma Kubro nyekel gunungnya diusap lemah diwaca Quran sebabe gunung dur gedene kaya takluk karo Quran. Bagaimanapun yang namanya gunung ono leher magma kae makhluknya Allah sing nyiptak anak Allah. Mulane lau anzalna hadzal Quran ala jabalin la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khasyatillah. Gunung wedine karo Al-Qur'an. Akhirnya gunungnya lerem jebluk-jebluga silakan, tapi aja gawe korban jiwa. Watuk wong nyatane gunung, kondisi mesti aktivitas gunung ya patute watuk wong menungsa be watuk, wedhus sing ora udut be watuk, wedhus sing ora udut be watuk, apa maning menung sing udute mbako menyan. Nggih masyaallah. Wong itu aktivitas alam, anakalane gempa biasalah vulkanik, nek soro nang isor segara ya tektonik, lempengan bumi ngisor kae selalu berjalan kon nyenggol dadine lindu. Biasa aktivitas alam lumrah, tapi sing disuwun aktivitas alam lah aja nganti mangan korban jiwa. Silakan gununge horeg mangga, lemahe horeg mangga, sing penting masyarakate diparingi slamet karo Gusti. Gunung wedine karo Quran. Lau anzalna hadzal Quran ada jabalin la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khasyatillah. Sayyid Jumadil Kubro maca Quran ayat niku itu di dalam surah Al-Hasyr. Merapi horeg Mbah Marijan almarhum, Allahu yarham, Mbah Marijan almarhum suwargi Mbah Marijan. Ketika Merapi horeg wong Mbah Marijan kan wong Jawa kaya nyong blangkonan sarungan jarit nganggo boskap mbura bagus arep orang alam dhewe kasar ngenteni dalam sapa warung mura. Masyaallah. Mbah Marijan Merapi horege Merapi Mbah Marijan wong Jawa. Mbah Marijan ora ilang Jawane. Apa yang terjadi Mbah Marijan ngerti Merapi horeg? Mbah Marijan mundut kendang maca kidungnya apa masulin arane kidung kacer. Kenapa namanya kidung kacer masulin? Bareng diteliti seprana seprene bak, ternyata kidung kacer jebule cempu leke adalah terjemahan dari lau anzalna hadzal Quran ala jabalin, itu di dalam surah Al-Hasyr. Mbah Marijan wong Jawa kon ngucap Al-Hasyr orang gutul metune kacer. Langgi
lho. Gini ku napa Quran masyaallah siji memandang Ka'bah, loro memandang tulisan Al-Qur'an. Masyaallah barokah Quran urung diwaca nembe dibuka Qur'ane dibuka nembe dibuka mripat nyawang tulisan gede ganja. Nomor telu memandang wajah Rasulullah minimal ing dalem ngimpi. Nek jenengan ngimpi ketemu Kanjeng Rasul itu bener-bener Kanjeng Nabi. Soale iblis setan lah orang mampu menyerupai Kanjeng Nabi. Tidak diizinkan Allah menyerupai wujud Kanjeng Nabi. Nek mboten Rasulullah sapa masulin dzuriyah Kanjeng Rasul para habaib. Jenengan ora cocok lah karo habaib ana sing rada keras biasa, ana sing lembut kalem biasa. Jenengan ora cocok lah ora apa-apa, tapi jangan sampai kita mencaci maki menghujat para habaib. Wong niku dzuriyahe Kanjeng Rasul, ora cocok ora apa-apa, tapi hindari lesan, hindari tangan dolanan HP mencaci maki menghujat keturunane Kanjeng Nabi. Habib wajib kita hormati, cuma tidak wajib kita ikuti. Nggih napa nggih? Nggih. Nek mboten para habaib pewaris para nabi, para al ulama warasatul anbiya, para kiai Mbah Salim guru kula hibat. Nyatane napa niki saking Rasulullah dumugi ngandhap sahabat-sahabat kepada tabiin sampai mandap sampai Mbah Badawi Hanafi kepada Mustalif Badawi sampai bapak kula sampai Mbah Salim sedaya niki karena sanate sampai mulane dalam Fatihah diajari ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim, jalannya orang-orang yang telah engkau beri nikmat. Mulane dalam Fatihah mboten siratoka, jalannya engkau mboten ya Allah, tapi kenapa siratal ladzina an'amta alaihim? Karena jalannya orang-orang yang telah engkau beri nikmat. Mergane kita ndak bisa nyontok Allah langsung. Allah qiyamuhu binafsihi, Allah wujud kita bako mukhalafatu lil hawaditsi qiyamuhu binafsihi wahdaniyat kodrat iradat. Gini apa nggih? Ndak bisa kita langsung mulane dalam Fatihah mboten siratoka, jalannya engkau ya Allah. Ndak, soalnya Allah mboten dahar, Allah mboten ngunjuk, Allah mboten beranak dan tidak diperanakan. Allah Esa Tunggal, sedangkan kita ndak bisa nyontok Allah, ndak bisa langsung. Mulane nyontok Kanjeng Rasul, bisa nyontok Kanjeng Nabi. Nyontok siapa? Nyontok para kiai, nyontok Mbah Wahab, nyontok Mbah Hashim Basim kepada kita sampai ke bawah. Poro kiai-kiai kita ditepeki bisa ngerti Fatihah gara-gara siapa? Gara-gara kiai nang tepeki nangmu sholat bisa ngerti kulhu siapa sing ngajari kiai kita sing ilmune sanati kepada sampai nantinya baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi al ulama warasatul. Kita jaga gagakan sing penting ayo nyontok Kanjeng Nabi langsung baik. Kiai anak kalane salah, kiai anak kalane ora bener pangapunten. Bagaimanapun kita ndak bisa langsung ketemu Nabi, ndak bisa sampai Nabi kalau tidak melewati jembatan. Jembatane sapa? Jembatane ya para kiai. Lah apa ya siki Kanjeng Nabi ngendikan apa? Bahkan sahabat diulang nang Kanjeng Nabi perkara salat, Kanjeng Nabi sing mulang. Caranya apa? Sahabat kon weruh gerakan salat Kanjeng Nabi. Sallu kama raaitumuni usolli. Kalian sholatlah kalian seperti kalian melihat aku sholat. Kanjeng Nabi mulang sahabat mulang tabiin sampai ke bawah sampai para kiai-kiai kita, Mbah Hashim Asy'ari, Mbah Wahid Hashim, Mbah Gus Dur sampai guru-guru kita teng pondok teng TPK. Mulane kula lah kita sedaya kudu paham, kudu ngerti. Kita bisa nyabrang ke tengah segara, nyabrang ke pulau seberang butuh yang namanya transportasi atau minimal jembatan. Sopo jembatan sing mengantarkan kita kepada beliau Kanjeng Rasul? Kiai-kiai kulon jenengan, sanadnya jelas.
urutan keilmuannya niku jelas. Sekarang banyak rumah tahfidz, hati-hati. Sekarang banyak rumah yang mengatasnamakan anak yatim, tapi ora kena sanate kepriwe, ora kena sanate bagaimana. Yang penting anak yatim gratis, ayo anak dititip nanti titip. Nah jebule aliran dari luar sing ora pantes, ora pas karo ahlu sunnah wal jamaah. Kita hebat rawalo gudange para kiai, pesawahan gudange para kiai, sugian gudange para kiai, Jatilawang gudange para kiai hebat. Mulane masyaallah sanad itu sangat penting. Mulane cara guru kula ngendika nyecep ilmu, nyecep banyu, golek banyune sing bersih, jonggole sing bersih, banyune sing bening. Apa kalimatnya? Arep nyecep apa-apa yang golek sing banyune bening, jonggole sing resik. Jonggole sing resik, banyune sing bening. Guru-guru kita sing ilmune jelas, sanad jelas sampai kepada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi. Memandang wajah Rasulullah, nek ora memandang wajah Habib, nek ora memandang para kiai, karena beliau yang menghantarkan kita sampai Kanjeng Rasul. Nomor 4, memandang wajah suami istri dengan tatapan kasih sayang. Masya Allah, jenengan mangke kondur, bapak nembe kondur ngarit, tundang, pak. Ya. Pak. Apa jane? Nyome kita sengaja karo masulin kepriwe sih? Nyong ora oleh ganjaran pak kepriwe sih? Nyong pengen nyawang raimu pak. Iya, memandang wajah suami atau istri dengan tatapan kasih sayang ganjarane gede. Luar biasa. Memandang bojo, memandang istri atau suami dengan tatapan penuh taat, tatapan kasih sayang karena romantis ya sunnah Kanjeng Nabi. Syukur-syukur wong jenengan wong Jawa senenge seni, senenge humor ya karo humor. Cintai aku karena Allah, sayangi aku karena Allah, kasihi aku karena Allah, miliki aku karena bukan langit. Ini Mariati amal jebule. Bukan bolang matahari, kau jadikan saksi cinta. Hanya Allah sang maha cinta, bukan harta, bukan rup, bukan bola kehebatan, iman dan takwamu, mencintaimu aku tenang, cintai aku karena sayangi aku karena kasihi aku karena miliki aku. Allahumma. Memandang wajah suami istri bu, tatapan penuh taat. Wong wadon kuwi gampang suwargane. Amin. Kula ning ngaji ngoku dilijen kula ndledeg wong nyatane teng niku diterangaken wong sing paling gampang kecekel swarga jebule kok rata-rata wong wadon. Ya Allah Bu, mamane gemen kena request karo pangeran kaya-kaya ya nyong kepengin dadi wadon. Kenang apa Mas? Soalnya jenenge wong sing paling gampang kecekel swarga rata-rata gue wong wadon. Di samping wong wadon gampang swargane, umpamane nyong dadi wong wadon kan mestine ayu.
Ora yuk kepriwe jajal tangane musus-musus lho. Sikile mulus. Masya Allah ya. Niku siji wong wadon gampang swargane asalkan cekelan telung perkara. Siji wong wadon kali urip gampang kecekel swarga asalkan nomor siji adalah sholat fardhoha, sholat fardune mantep. Loro wasommat syahruha, puasa Ramadane kecekel. Umpama anak utang puasa ya ayu dik. Inge bulan wingi Ramadan bolong pirang dina? Apa 17 dina? Oh ini buntul mulu dina kok bolongnya 17 dewek. Dieling eling sing nomor telu sing mesti kecekel Pak Lurah adalah wong wadon sing wa ata'at zaujah, taat kepada seorang suami. Wong wadon kali urip siji salat fardune mantap, loro puasane bagus, Ramadane kecekel bagus, nomor telu wong karo wong lanang taat, karo wong lanang basa. Ya. Ibune ngeyel bae. Alah basa nggo ngapa nggo padu angel. Malah nek basa padu bang basa malah dadi kaya ketoprak Pak Kiai ya. Panjenengan menika ada sangel man. Ya Allah, nomor telu wa ata'at zaujana, wong wadon karo wong lanang kok manut, karo wong lanang kok wong jenengan wis gelem dadi bojone, kudu manut apa sing dadi mestine. Nggih. Wong wadon gampang swargane. Nomor telu carane syarate wa ata'at zaujaha, taat kepada seorang suami asalkan perintah suami tidak melanggar perintah Allah dan Rasulnya, wong wadon wajib taat. Nek melanggar boleh tidak taat karena melanggar aturan Allah. Misalnya mana dek nyong pengen pelem mana nyolong gini tanggane dek nembe karena pemelanggar aturan syariat. Tapi kalau tidak melanggar aturan Allah dan Rasulnya, maka wong wadon wajib taat. Ngalah sawetara wong jenengan wis gelem dadi bojone, kudu taat apa sing dadi mestine. Amin. Nggih, niku nomor pira? Telu. Wong gampang swargane. Wong wadon nang kali urip kok siji salat fardune apik. Sonapa puasa Ramadane mantep, karo wong lanang taat, karo suami taat, wong wadon mati swaya-waya kecekel swarga masuk surga lewat pintu mana saja. Allahumma. Nomor 4 memandang wajah suami atau istri, tatapan kasih sayang. Mulane kalau dawuh nganten iki, nak besok nek umpama kowe duwe bojo, umpama pelajaran dong jeneng ilmu ya. Apa Pak Kiai? Besok nek kowe ngandani bojo, ngandani anak-anak, aja nalikane bocah lagi mutung, bojo lagi mutung, jengkel mangkel aja. Kowe ngandani bojo kok lagi mangkel, ora bakal mlebu kuping tengen, metu kuping tengen mental. Nek metu kuping kiri mending ana liwat-liwat sithik mbora. Ki mlebu kuping tengen, metu kuping tengen, dikandani malah balik nak kalimate. Mulane ngandani bojo nak siji nalikane seneng bakso bareng ya, ngemi ayam bareng, tuku lato umpama. Yang jaluk dijak mulane. Sepele tapi penting. Nomor loro, ngandani bojo nalikane turu. Lho, kok ngeten Pak Kiai? Memang nek turu ora krungu jasade, tapi nek ngandani bojo nalikane turu karo dielus-elusi rae, karo didamu bumbu nane, kurang-kurang ya tutuk bata ya sisanya kan. Dikandani ini lebih ke doa karena kita diperintahkan badan dungo. Doa silahul mukmin, doa adalah senjata nigamane wong sing beriman. La yaruddul qada illa doa, tidak ada yang mampu menembus benteng takdir kecuali doa. Nyuwun nalikane bubuk nek nasihati nalikane anak-anak seneng nak es krim nggih Pak, nak
Apa balon? Ya, dikandani alon-alon dinasihati itu akan lebih masuk. Karena apa? Atine seneng. Nomor loro nalikane turu, maksudnya ini lebih ke doa. Bojone dilus-lus sirahe, ditongani, mau lagi bubu ya, lagi bubu. Lulus dek mau ya jaboro jasa karepe belanja Shopee karepe ku belanja bae ya ku belanja tak tuker tambah kowe ngesuk ngono bojone arep dituker tambah niku ngoten Pak Kiai. Iya sing nomor 5 sing memandang uli ganjaran gede dek adiasta adalah memandang wajah orang tua. Wong tua anak telu, siji wong tua kandung ibu sing reksa kulon jenengan nang wetengan nang rahim 9 bulan 10 dina jenengan nek nyong kan ora 6 bulan 28 dina nang apa metu gasik nang weteng sumuk gula prematur 6 bulan 28 dina ada cilik-cilik wala pelecehan bang cilik cilik buras penting kan bang ya Allah ya nih gondonga lagi di peluk sing wadon ya usap-usap si raede sing manut yo de sing taat karo wong lanang deng alhamdulillah ya Allah. Pokoknya 5 perkara. Siji memandang orang tua yang siapa yang nomor 1 wong tua kandung ibu ayah kita sing ngukir jiwa raga kulon jenengan ibu maringi petang perkara bapak maringi patang perkara dadine jasad kulon jenengan. Nomor loro wong tua sing aweh ngilmu sapa para kiai ngerti alif bata gara-gara sapa ngerti Fatihah gara-gara sapa ngerti la ilaha illallah sing mulangi sapa para kiai wong nyatane mangkana awalu kalamihi sapa ngucap nang awal urip engko ngucap la ilaha illallah wa akhiru kalamihi akhir mati mekulun jenengan mati ngucap cekelan la ilaha illallah dakhalal jannah kecekel swarga barokah miftahul jannah kuncine swarga la ilaha illallah Allahumma nomor 3 wong tua sing awe kemul nek sing loro kan awe ngilmu guru kiai sing nomor 3 awe kemul sapa mertua lah iya nek kiai kan awe ngilmu guru awe ngilmu syekh awe ilmu sing nomor 3 awe kemul selimut mertua orang anak mertua anane wong tuane dewek mantu orang anak mantu anane anake nggih napa nggih ana sing pada duwe mantu nyong kan durung duwe mertua ya santai santai si cilik ya ora apa-apa lah ya cilik bocah masa bocah anak bocah Allahumma sholli ala Muhammad. Jenengan aja ngerasa ngaku bahagia nek urung duwe 2 perkara. Sugih pinter ngalime pol, hebate pol, pintere jos, mantep pangkate hebat. Tapi nyatane ora duwe 2 perkara kiye aja ngaku-ngaku dadi wong hebat. Ngopo? Siji duwe ati sing ayem apik. Nomor 1 duwe ati sing ayem. Nomor 2 disenengi karo Gusti Allah. Nomor 1 duwe ati sing ayem carane siji gede syukure karo nikmate Allah. Nomor 2 jangan mudah bergantung kepada sesama manusia. Anane mung lara ati tok. Siji gede syukure wong sing paling hebat adalah orang yang dengan sesederhana mungkin lesan bisa ngucap alhamdulillah. Konek wong kota urung pati ya urung mesti wong sing pangkat dhuwur urung mesti mereka bahagia karena balon dening kayak taman rekreasi bae karepe. Ya iso ora apa-apa lah, ora apa-apa. Gawe sing gedhe napa nyong bisa maring dhuwurmu.
Masyaallah ya. Nomor 1 wong sing gede napa mantep atine ayem carane nomor 1 gede syukure. Wong sing paling hebat adalah orang yang sesederhana mungkin bisa ngucap alhamdulillah. Wong sing dhuwuran urung mesti karena apa oleh duwe pengangkah dhuwur-dhuwur nyong gelem alhamdulillah nek nyong dadi bupati nembe bersyukur nyong alhamdulillah nyong nek dadi jenderal bintang 4 nembe bersyukur. Begitu dadi apakah bersyukur urung mesti masih ada masalah yang harus dilewati akhirnya nunda-nunda bersyukur. Beda karo kula jenengan wong desa wong gunung arep mangkat macul bar subuh pelu barang mas arep mangkat macul be bu gawe kopi lewian kunjungan kondanganan kae dilalan nang kupluk bekas tahlilan esianan telang sebudu celer mbora pahpoh karo ngrungokna wayang dengan mung sebatas kopi pahit di kopine ora dengan mung sebatas kopi saja karo udut ngelesep nang kupluk gara-gara lewian tahlilan mumbengi di anak udut kayak gepeng ora ketang gepeng udut dengan 76 kretek kopi pahit lewian kunjungan tanggane barang gawe tapi barokah niku lesan bisa ngucap alhamdulillah ya Allah lesan ngrasakna pahiteng kopi panasing banyu wedang ademing hawa subuh alhamdulillah ya Allah bathuke bisa sujud nang bumi ne Gusti Allah ana nyawane mripate melek. Dengan sederhana itu ngucap alhamdulillah wong hebat karena apa mampu bersyukur tanpa muluk-muluk. Beda wong sing muluk-muluk nyong bahagia nyong bersyukur nek nyong dadi kiki berarti napa nunda-nunda bersyukur mau kepengin derajat pangkat dunya ki wong bodoh malah cara Gus Baki wong bodoh. Wong sing cerdas wong sing dengan sesederhana mungkin menjadikan sebab lesan ngucap alhamdulillah mung kopi bisa alhamdulillah mung udut kepeng bisa alhamdulillah karo ngrungokna wayang Mbah Kakung bar subuh wis salat subuh ndonga mantem go anak putu didongak to ngakna nyong arep mangkat macul Bu nganapak sing hati-hati yar medang dingin ngonteni biar padang srengenge iya karo nyetel radio masyaallah terus seruput kopine ya jago kluruk rame kabiar si bagino lowo kalong samyo luru pandelikan jerih kawenangan semune bang wetan sulake pun mertandani yen wis bangun enji rembulan wis gumlewang sakilening gunung-gunung ing pradesan wiwit obah kopine teka suluk esuk-esuk ayong pas temen ya suarane wayang buta ilah dalah ilah kakang Resi Pujanggadewa aku adimu putrut guntur geni kakang lah dalah aku ngelak ning moh kopi kakang aku mau ngombe banyu kali mau ngombe banyu degan aku ngelih mau mangan poing dami kakang lah aku ngelak kepengin ngokop getih menungso aku ngelih kepengin gaglak dagingnya menungso letak balungnya menungso kakang
usul aning negara Nastino goleti kakang Resi Pujogo Dewa. Oh lah lah. Tang samar pamoring sopo sinopaya wenayo ing asame. Madangi jagat raya wancine wis bangun enjing walala. Yai Werkudara kadangi Kakang Yai Baladewa kakangku ya Balarama Kakrasana Wasi Jaladara. Ki sone sing apik, Bu. Suarane nyong ta ora apik, ki sone sing apik. Iya. Main apik sone za. Iya aku Bratasena, iya Gajah Sena, iya Jagal Wilawa Baladewa kakangku. Iya. Yai Werkudara. Iya. Sapa kang kledang teka jlithong tresna kakangku Jagat Dewa Bantaraya Jagat Pramudita. Yai Werkudara. Iya. Barokah mung sebatas kopi ya, mung sebatas kopi. Karo diseruput bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, mandan pahit setitik. Duh, kenapa kopi masulin pahit? Karena manisnya ada di kamu. Iya. Masya Allah. Kayak bahasa Arab kopi niku napa pakai kohwah ya. Kohwah. Kopi panas apa yang pakai kohwah jahanam. Kopi panas kohwah jahanam. Apa? Monga-monga. Kopi panas ya bener monga-monga bener. Masya Allah ya. Niku siji gampang syukur nikmati Allah. Karena di antara tanda-tanda mati nih ati mautul qalbi adalah qultum nikmatallah akaltum nikmatallah walam tashkuru lahu. Wonge pada seneng mangan nikmate Allah, pada dahar nang bumine Allah, pada nguras bumine Allah, walam tashkuru lahu, tapi langkah syukure karo nikmate Gusti Allah menyebabkan atine mati. Nggih napa nggih? Sing dadi nggih wong nek ora gelem syukur padahal mangan nang tandurane sing nukulaken Allah. Banyu udan dadine sumur ngisor dikedhuk, resep dadine sumur mergane banyu udan. Udan asale kang laut, banyu ladunggaken srengenge dadine awan mendung mlebu maring lemah dadine banyu tawar. Niki kehebatane Allah, kehebatane Gusti. Padahal banyu udan adalah banyu segara asine kaya kae diproses nang Allah lantaran srengenge dadine mendung mudhun mlebu maring lemah disaring nang lemah dadine banyu sumur tawar kenanggo ngunjuk kula jenengan. Hari ini urung wong sejagat urung mampu dengan partai besar, dengan suanopo proyek besar menjadikan banyu segara dadi banyu tawar, tapi Allah mampu dengan apa? Srengenge ngunggahaken kelawan banyu udan nang lamuk dadine awan mendung lebokna maring
lemah dikeduk dadine banyu sumur tawar kanggo ngunjuk kula njenengan mangan nikmate Allah tapi langkah syukure karo nikmate Allah menjadikan atine pada mati. Nggih napa nggih? Sing nomor loro kepengin atine ayem jangan mudah bergantung kepada manusia, anane mung lara ati tok. Imam Ahmad itu duwe tangga cah enom tapi rada kurang ajar Pak Kiai. Imam Ahmad duwe tangga bocah enom bujang pemuda tapi rada kurang ajar. Diundang nang tanggane mas tadi. Wahai Imam, Syekh kandhani mriki merek Pak Kiai Ahmad mau Imam Ahmad merek. Anapa Mas? Ora sida wis ngana bali maning. Bali. Ngesuke maning diundang maning, wahai Imam mriki kandhani merek. Anapa Mas? Ora sida wis ngana bali maning. Bali ya pun bali kon mangkat kon bali. Hari ketiga diundang lagi, wahai Imam kandhani merek Imam Ahmad. Anapa Mas? Ora sida wis ngana bali maning. Kur diundang kon balik, diundang kon bali, diundang kon bali. Akhirnya lama-lama pemudane takon. Selat suwe takon karo njujuki gelas maning. Akhirnya Imam Ahmad takon, napa pemudane takon, Syekh, jenengan kowe wong pinter, jenengan wong alim, jenengan kowe wong tua, jenengan diundang nang nyong ora jere niteni. Kan biasanya kalau kita niteni, lah paling gak kaya wingi kon bali maning. Imam Ahmad mboten. Apa jawaban beliau? Mas, kowe tanggane nyong, kamu itu adalah tetangga saya. Sedangkan sing kalau saya ndeleng jenengan mung medegel tok, mung lara ati, mung mendosol tok. Wis kontak kon bali. Tapi saya tidak menaruh rasa lara ati ndak. Kenapa? Nyong ora nyawang makhluk, nyong ora nyawang kowe. Karena aku sing tak sawang adalah Kanjeng Nabi. Beliau mengatakan, "Mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim jarahu." Jarahu tetangga. Wa mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim fahu. Sapa wong sing iman Allah kelawan dina akhir falyukrim jarahu, hendaklah dia memuliakan tetangganya. Sedangkan kowe tanggaku, nek nyong nyawang kowe Mas, nyawang kowe wis tak hormati jebule orang hormati balik. Nyong mung lara ati tok, nyong ora nyawang kowe. Ku arep nglarani ati yang ngono, arep aweh ya tak tambani, arep pelit yang ngono, nyong ora nyawang kowe. Tapi nyong nyawang piyayi sing merintah aku mulyakna tangga. Sapa? Kanjeng Nabi. Wa man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim dhaifahu. Lan sapa wong sing iman karo Allah kelawan dina akhir falyukrim dhaifahu, hendaklah dia memuliakan tamu-tamunya. Nyong ora mandang kowe sapa Mas, nyong ora mandang kowe sapa, kowe ya tanggaku. Lah wong sing perintah mulyakna tangga adalah Kanjeng Nabi. Aku memandang Kanjeng Nabi sing merintah supaya mulyakna tangga, sing merintah mulyakna tamu. Nek nyong nyawang kowe isine mung lara ati tok, nek nyong nyawang kowe isine mung mendosol tok, mung medegel tok. Kenapa? Nyawang menungsa. Sayyidina Ali dawuh, semua sakit sudah saya rasakan, tapi sakit yang paling mendosol adalah menaruh harapan kepada sesama manu. Wis dihormati jebole orang hormati balik, wis diajeni jebole orang ngajeni balik. Dan kalau rumusnya seperti itu, anane mung lara ati tok. Presiden tak hormati jebule ya ngonggone paripurna, dewan tak hormati jebule yang ngonggone paripurna, wis tok kapik-kapike jebule orang balik apik. Nek nyawang niku mung lara ati tok. Mulane nyawange Allah, nyawange Kanjeng Nabi. Wong karena kita berharap ridane Allah kelawan syafaate Kanjeng Nabi. Mulane nomor siji gede syukur nikmat. Nomor loro jangan mudah bergantung kepada sesama manusia. Mergane jelas isine mung lara ati tok. Sing nomor telu aja ngaku bahagia nek ora disenengi karo Gusti Allah. Lah carane disenengi Allah kita hormat, ngalap ridane wong tua. Karena wong tua kowe kaya dene Gusti Allah katon, ridallah fi ridho waliden, sakhtullah fi sakhtil waliden. Ridane Allah dek adiasta jeneng apik temen ya. Adiasta ahzadanis. Ini kan kepenak udinua. Simpel padat jelas seperti orangnya. Adiasta ahzadanis, masyaallah.
Nggih, pengen mulia pikantuk ridane Allah, disenengi Allah. Mulyakna wong tua. Bocah bektine karo wong tua hebat bagus. Kang kali urip gendong biyunge maring Mekah Madinah. Melaku gendong ora terima numpak elep apa meneh ngodong-ngodong. Melaku gendong biyunge bolak-balik ngarah Lampung Bakaweni tekan ngulon parane Mekah Madinah kenang kapal gendong retri menganggo motor kendaraan perkara segara ya numpak kapal hebat gendong bolak-balik sekalipun ono bocah gendong wong tua bolak-balik Mekah Madinah balik maring karo gendong wong tuane itu ketone abot apa mboten abot Mas Dedanis gendong ibu bapaknya digendong kang kalau Mekah Madinah digendong banget abot banget jelas abot tapi hal itu pun tidak mampu membayar satu kali jeritan ibu ngelahiraken jabang bayi nggih mulane kepengin hebat dadi bocah sing jelas mulyakna wong tua terutama seorang ibu kula kenalan wong sugih kathah kula bocah tapi kula ngalap ilmune para wong-wong sugih Pak Kaji kroya mriko sambang wong sing sugih kula tanglete Pak Kaji jenengku bandane masyaallah luar biasa kathahe napa Pak Kaji kerjane jenengan Mas kerjane nyong biasa wayahe ngaso-ngaso waya kerja-kerja waya jalan-jalan karo anak bojo ya jalan-jalan karo anak bojo nyong ora ngoyo biasa bae tapi kula punya amalan Mas Ulid amalan napa Pak Kaji siji nyong sangat-sangat mulyakna wong tua terutama biyung nomor loro nyong duwe karyawan aja nganti nyong larani atine karyawan sekalipun bawahan saya tapi nyong bisa nek kaya kiye ya gara-gara karyawan saya ora tau nyong jare mbayari wong kong ngesuk-ngesuk ditunda-tunda kuwi mari dadi seret rezekine Pak syukur-syukur kerja urung garing keringet langsung dibayar niki amalan sepele tapi barokah luar biasa sepele ketone sepele tapi ganjarane gede mari dadi dongane apik karyawan dongane apik maring bos lah ora kaya bos nyong wong apikan urung teles urung garing keringet si teles goblok kemrobyos wis dibayar wis dilu nah siapa meneh nek nang ngarep ibadah THR temenanan mudun dongane apik karyawan niku dongane apik apik kuwi menyebabkan dadi sukses nomor 3 Pak Kaji nomor 3 Mas nyong dadi wong berusaha aja mblenjani janji tur aja ngelarani wong perkara nyong dilarani ora masalah tapi sementing dadi wong aja ngelarani wong liya aja mblenjani janji nek orang mampu ngomong orang mampu aja orang mampu dimampuk-mampuk nah hasilnya kegeden empiak kurang cagak sing menjadikan dadine ora dipercaya nang wong liya karena memaksakan sing ora mampu nggih napa nggih karena sabar kan ada dua satu adalah sabar al-imsak ma'al qudrah dheweke mampu tapi menahan diri nomor 2 gelem ora gelem nyatane kudu sabar cara bahasa kiyane kula siji sabare Nabi Yusuf loro sabare Nabi Ayub siji sabare Nabi Yusuf dia mampu tapi menjaga ketika digoda Zulaikha dia mampu wong bujang enom ganteng bagus ana wong wadon ayu nggoda dia mampu tapi al-imsak ma'al qudrah dia menjaga menahan diri walaupun dia punya kekuatan menahan diri sabar menahan diri nomor loro sabare Nabi Ayub gelem ora gelem ya meriang mau tidak mau ya diparingi sakit karo Gusti Allah bersabar atas kehendak Gusti Allah niku jadi siji aja nganggo bahagia nek urung duwe ati sing ayem carane siji gede syukure karo nikmate Allah asyukru ala nikmat nomor loro aja gampang bersandar kepada manusia aja gampang bergantung kepada manusia mergane hasilnya mesti isine mung lara ati tok sing nomor loro disenengi karo Allah dedanis carane golek ridane wong tua Allahumma request dari dedanis alamate anak soleh soleha sing patang perkara barokah menika syair dedanis dan anak-anak kita di kali urip adalah anak-anak sing ahli salat ahli puasa ahli riyadhah bekti karo wong tua sakloron amin saya memberikan apa
apa namanya dari permintaan Dek Danis tadi, Mas kula nyuwun request lagu Alamate Anak Soleh Syab. Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihin lesane alus ngendikane lan mulyakaken marang wong tuane. Alamate anak saleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihin lesane alus ngendikane lan mulyakaken marang wong tuane. Ya Rasulullah sedurung dipendem karo lemah diuruk karo lemah diganjel karo lemah diblondo-blondo cara bahasa Sunan Kalijaga kue dijenengi gelu. Artine wonge mati ora bisa ngapa-ngapa, ora bisa salat, wis ora bisa Ramadanan, wis ora bisa muludan, wis ora bisa maca Quran, ora ngapa-ngapa, wis ora bisa ngapa-ngapa, gelu lemah sing dibruntel diblondo-blondo nggo ganjel mayit cara Sunan Kalijaga arane gelu. Maknane wonge mati ora bisa ngapa-ngapa tapi gelu ora tugel perkara telu. Cara bahasa Kanjeng Nabi, idza madabanu adam in qada amalu illa min zalatin sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bi aw waladin salihin yad'u la. Anak cucu Adam kulon jenengan mesti bakal mati, wis mati ora isa salat, ora isa ngapa-ngapa illa kecuali telung perkara. Senajan wong tua mati tapi ganjaran mengalir sing telung dalan. Cara bahasane Dek Danis adalah wong mati bakal pedhot amale. Tegas kedua iki, Pak. Kejabat telu kang perkarane amal jariah ikhlas atine seneng sedekah mring sapa wae. Kaping pindho ilmu kang manfaat terus diamalno kapan yen sempat, ora pandang sugih ora pandang melarat. Allah demen karo wong taat. Kaping telu duwe tinggalan anak soleh sing ngerti tatanan, gelem dongakno sarana iman nganti wong tuwa tekan kuburan. Salatullah salamullah ala ya Rasulillah. Salatullah Habibillah. Salatullah Joko Tingkir wali Jawa murid enjeng Sunan Kalijaga wis masyhur ing Nuswantara. Yo dadi wali yo dadi raja. Joko Tingkir wali
soke pari Allahumma katrakiti suki bebek soki meri Allahumma obat-obat bisa nyandang bisa ngliwat Allahumma obat-obat muga-muga diparingi selamat salatullah luar biasa karena Allah maha ngertos apa sing manggonang atine menungsa wa asirru kaulakum awijharu bihi innahu alimun bidatis sudur. Alhamdulillah pramila kula mung saged nderek-nderek hormat dumateng para kiai wonten ing Kaliurip Mbah Yai guru kula Mbah Yai Salim lan sedaya para dewan kiai wonten ing Kaliurip terutama Dek Diasta Ahzadanis ben tambah soleh tambah alim tambah pinter nggih dados solare sing sukses dunia akhirat selamat dunia akhirat beja bahagia dunia akhirat gawe bombong gawe mulia wong tua orang mung dunia tapi dunia akhirat mulia amin lan masyarakat Kaliurip paring ana keluarga sing sakinah mawaddah rahmah barokah dzurriyyah sing soleh kelawan solihah rezeki lancar sempulur kadah barokah ngibadah ingkang istiqomah pejam binjang husnul khatimah amin Allahumma karsanipun Simbah Yai Salim pinarak wonten sasana kula nyuwun berkah doanipun Mbah Yai kula suwun kanthi hormat karsanipun Simbah Yai untuk mimpin doa ben tambah-tambah berkah ora ketang mang-mang menit mbora kita pada nyuwun karo Allah muga-muga tambah-tambah barokah amin Allahumma karsanipun Romo Kyai keparengipun pinarak sasana wekdal panggenan sumangga katur pangapunten Romo Kyai pinarak wonten menika mboten nggih monggo maya Saderek doa kawula nyuwun permisi dumateng para sepuh para ahli doa saking patah berki Ustaz ingkang kawula belakan kawula nyuwun izin panjenengan nggih moga sareng-sareng Al-Fatihah a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillah alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbil alamin A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafiina wa karimina tukina wa maulana Muhammadin. Allahumma shalli ala Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim wa radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati ajma'in. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yuafini wa yukafi masyidah ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi salikal karimati sultanik Allahumma salli Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdilana biha jami'al hajat wa taqdilana biha jami'al hajat wa taqdilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'i syai'at wa tarfa'una biha a'la darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairat fil hayat wa ba'dal mamat Allahumma khtim lana bi khatimati sya'adah Allahumma khtim lana bi khatimati sya'adah wa ja'alna minal ladzina lahumul husna wa syiyadah bi
barakati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hadhihi syafa'ah. Allahumma jamil umuri bil afiyati wassalamah wa zayyin hayati bil istiqamah wa amalan sholihah wa husnul khatimah. Allahumma hayyina bil iman wa amitna bil iman wa hayyina bil iman wa adkhilnal jannata bi barakatil iman nikmatad dunya wa nikmatal akhirah innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ja'al auladana wa dzurriyyatina wa jam'iyatina min ahli ilmi wa ahli khair wa ja'alna wa iyyahum min ahli bir innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.